Minggat saking Kepati. Minggat. Tenang ngono. Saestu, saestu. Ayo bali. Bali, bali, bali mono. Anake wadon iki minggat. Alah, iki maksud e mawon. Iku ampun gawe percaya lho. Nyatane dhewe kondone minggat. Kula dhewe sing nakoni. Iya ngono. Orang ngandel. Gereja, ana apa rambat? Aja apa. Koe iki aja ngapusi karo Aryo Jelambrang. Kenal lho. Koe ngapusi sapa wae? Nek aja karo Kanjeng Kiloko. Kiloko lho. Wis ngapusi iki sapa? Lah koe waktu wandamu wanda tutuk luku singgung ini kulino apos-apos iya kaya kowe ini siapa? Sing kowe aku? Kumangsamu bendina lari wandamu lari anakmu mbok ingat apa minggat? Minggat mana kok? Minggat mbok ingat minggat mbok ingat minggat ya minggat Minggat. Apa semuanya mendung ngolak kemarin? Ye, ngaku pada. Cepul matanya wong kaya ngene iku.
Kaya benar jaso. Japra. Mumpung isih mripatmu iso melek sisik, dan aku wae. Anakmu mbok delero endi e? Ora ngerti jalane iki. Bener aku dah ben. Orang tak. Jamlang, nyedak. Aku jaluk ilang. Aku mau jujur dok ke. Wajar takon. Apa takon apa? Apa? Oke, oke. Tuan aku kerumuh. Wajar jujur. Oke, aku roh tutur niti. Tukang sisa lo. Sisa ngawi. Mripate sing sisih iki tak cukile sisane. Ana mbok dadi. Aku wis cak karo kowe. Ngomong. Anakmu mbok singgane. Singgane. Kurang ajar. Pripun iki? Wani iki pripun? Segrane meneh tukar sisan. Apa sing duweni tumindak wani ngapusi karo ndorone. Aku lho ning kene. Apa mbok dono Mas? Sedelo kowe itu ora ro. Mangane picek. Lambrang. Lambrang. Rilon iki. Ho ho ho. Sinten ingkang luwaken senggo kabupaten Kertosono brubuh kan Mas. Brubuh ing kabupaten Kertosono merga kabeh kuwi mau saka tumindak EP Lorwojo. Maka para dina iki Rama Raganata lan ibu iki dilebokake ana ing pakunjaran. Ora mung kuwi ya. Kadangmu Joko Purnomo saiki mati digantung ning alun-alun. Mas Purnomo temukan. Tumindake ora mendo malah kaporo saya ndodro. Dheweke kepengin ndut garwa karo Yayi Prasanti. Mulo nganti aku kedarang-darang pancen sengaja aku minggat saka dalam kepatihan. Kanggo Prasanti badhe pun rebut pancen koyomu. Lah iki apa? Sak tenan ta. Ayo arep mlayu tekan ndi kowe? Jane jramplang kuwi ya. Jane ngene-ngene ana sapa kok ngumpul. Arep-arep sak kepenak dhewe ayo ngene-ngene. Oke jramplange. Sowek lambemu iki kan ora. Iki mah tunggale menungso. Ora! Ora menungso. Rumangsaku ora ana sangkan paraning bilahi kok. Tak kira celeng ucul iki mah. Lha apa ana? Jurang ngono, jurang. Kok isih ora nrimo? Kowe kelakon ngojo-ngojo ipe Larwojo saengga wani merangi ana ing Kertosono. Saiki Kertosono gedah. Jalaran suka tumindak lan pakartimu. Ewoh semono kowe isih bojong marang pelaine. Kang Mas Setyo Kusumo. Kowe uga ngojo-ngojoi
marang Pelero Jeken supaya ngerebut marang Kang Mbok Prasanti. Kari aku lah. Ada tak rebut ya ora dudu urusane cah cilik-cilik do minggat. Iki urusane wong tuwa-tuwa. Rayi menungso sing ala kok ora rupane bloko. Apa? Atine ya kok melok ala kowe. Sapa? Lho menungso kaya ngono kok urip. Lho menungso kaya ngono kuwi anu kluron. Aku. Iya, kok kluron. Iya. Alah, pocongan yo gedhe-gedhe gombong ngono ae. Piye? Kowe iki kaya kodho. Gila apa? Kertosono wis bedah sebab saka tumindak lan pakartimu Kertosono gegagah apa meneh romolan ibu sekelaton kelboke waktu jaran malah kaporo Dimas Purnomo temekaning pati karo nek kok gantung dudu tepat trape menso nangis panjenengan iblis kowe Pelerojo. Tadi gede cilike kowe bakal sabelo karo wong tuamu, sabelo karo sedulurmu sing tak gantung. Kok nggo pawitan nopo arep ani karo Pelero? Ketang aku mungkuni tengkaning pati saka tanganmu. Aku kulino, aku nangka kok menawa kena dadi rampung ing tengkat Kabupaten Kertosono. Anu kuwi ora usah kesuwen dino ya wae. Dan
Macan cacing karo aku jelus. Ayo sambat to. Sambat iki sapa ae? Macam-macam karo aku. Oya semel karo aku. Iki perkat. Jangan ikhnan serapok, Krois kau. Kau aku ketingkas kalau kau rojo, ono tekani, wujudan kang degirisi. Namun kemauan kang Mas Elo ikut. Nyarangi dateng, kawan tenan wujud ingkang degirisi. Kulo mireng swanten, gini kados nedakan papan padungan. Lamongan. Nyebut nyebut yen Lamongan. Angin, sak durungi. Yai Prasanti, Yai Prasanti. Sama-sama kamu. Yang menengatkan monggo sawetawis sami-sami sewan lampah. Kulo itu badan temu jemputan ingkat di Kabupaten Lamongan. Nangin penjalan monggo kulaturi mupati dateng kanggo Prasanti. Wonten pun di papan padunganipun. Yang pancen kau yang menunggu jalan ini, satu saya sangat karyo pasuki ya. Pancen ini pun kamu sepi aku sepuluhnya. Berdera. Aku bakal jangka isipin itu muncul oleh ikat Kabupaten Lamongan. Aku bakal nyingsong kekuatan. Dan aku bakal rebut palunggan oleh ikat Kabupaten Kertosono. Thank you.
opo karepe saben sore aku dikirimi roti. Suwe-suwe hatiku saya muntah bingung, kutu-kutu kepengen nang omae. Kok dilalah ibu perso kabe saben teko rotine dibalake, hatiku tentrem kaya adate. Yen tak pikir aku kutu karena lampune mati piye? Nek malah uluku nek malah jemborok ngene lah. Merinting kabeh iki ana apa lah janjane lah. Angine semilire ngene mang dikandani mang mulah kok wis kandha lah. Yo. Apa ning ngono mbah kurung ketekan arep malah ngene. Matane wong lanang. Iki ana apa lah iki lah. Yo kandhane yo. Yo. Orang ngono lantur kebangetan menala. Mosok tangan malah kok dadi mlonyok kabeh ngene. Emang kena apa lek emang ning ndi ki mang? Ndar. Sendar. Kowe kok nek dijak omong. Yo kandhane yo. Ayat kursi metune tak ngene mang lah. Ya ngene iki lho ya sing tak pikir iki makanan opo lah iki lah. Aja ngono aja kowe aku iki wedi kowe kok malah. Ya sing njaluk lakon iki mang sapa leh mul kowe kok. Neko-neko lah seneng amus ngerti nek ana wong wedi. Buges ra buges. Nogosari nogosari yo. Raine pateng prenyol. Duh, matene wong kae iki. Sikilku rasane abute ngene.
ayo mlaku aja ngaleh aja. Mlaku aja wontene wong. Ayo yo. Bangeten meneh lah. Ya mul-mul lakone kok ngene lah mul-mul. Wis ngerti yo yo iku gone keniku cah matene wong aku tak runung iki lah. Alah. Kowe kok ora gelem ngalah lah ya yo. Ngambune ngene rek. Matene wong. Makanan apa iki melayu, nara melayu nyoro iki. Bakar telo iku. Macem mecaca. Ora ngono jarene do ngajak rondo kok malah ora ana belas iki lho. Dar. Senengane lho saka dok. Ora ngepaske wektu. Ya. Seger. Lho. Ya napa sih ya? Ya apa ta iki? Ya ramai hidup anjene adoh disele dadine upama ana kabel pedhot ya ra apa-apa lah piye-piye nek dak ya nduk. Lho lah apa lho. Aku wong tuwek te mbok wedeni. Gesti tadi apa? Nelo nek raka. Rumangsaku Kang Mul iki ya nanggap ketoprak. Kok malah nanggap ngene iki? Iki ya Allah Gusti, amit. Bisa rokok kowe. Oh malah wedi dhewe. Wis aduh iki ketok. Mang wis gak ngarah nututi pakanan mang menawa mateni wong. Alah yo gol. Mogol. Ora mikir belas wong iki kok. Ngono kok jare ketuwah iki lho. Anak buahe iki piye diprihatino lek yo ngono. Ora nek ndek anak turu senengane wong kok iso banget. Ya seneng nek anak buah mati ya kowe ya. Wong kok ora mikir iki lho ya aku iki lagi wedi lho Gol. Iku mang dak weden kok kali lo apa endi ya? Nyek kowe nyek wong sing diudeni aku arek weden kok kali lo iki lho gayamu. Ana pocongan kok tak kei rokok gelem iki. Iya piye? Lah ya Allah. Aku bener iku setan kali lo nggih ben dodol mbako, Gol. Lembah swadak nggih ben dodol mbako. Ora tak rasane lho, Gol. Gol. Mang ndek dhuwure ya sakmono lembah swadak ya sakmono Gol nggih ben, Gol. Aja rene dhuwure ra karuan aja. Halah. Sendor ning ndi? Sendor? Nah. Wah, iki sing repot iki. Ana apa? Dorang ngono nggih Mang ketok ya bareng aku rene kok malah semetu malah kowe iki lho. Lah aku lah ya Mang jarene winginane ngejak rondo. Lah kok an malah jebulane janjian ning kene kok rada teko-teko iki ning ndi lho. Lah iku lho sing tak karepno nek iku Mang lah. Ana apa?
Lho sing diudeni mang aku lho, Gol. Sumpah kite pet iki lho. Eh, aku sing diudeni ya. Aku ya. Kowe ngaku-ngaku senengamu ya ngaku-ngaku senengamu. Kowe kok ape tak critani kok malah. Lho, wong dek awan aku bar kandha jarene nek ketemu setan gini ya. Wacakno ayat kursi. Lah ya ayate wis tak buak karek kursine kok. Gak mbokon ngantemno, gak malah remuk mang rupane pating pletot. Iku mang kok. Ya ki terus piye? Matene wong kol iki kol. Iki mang wis njaluk lakon sapa? Sing roh sapa? Kowe iku roh kondi leh mul-mul kowe iku leh. Njaluk lakon nek mengkenek barang iki lho. Ayo doran dagelah yuk. Napa? Do balik ae. Kelakon ora dibayar kowe. Ora bayar apa-apa. Lah kok ora bayar apa-apa? Lah apa duwike wis dikekno jita. Duwike dikekno jita? Alah malah wis tak entekno. Ayo balik ae yuk. Alah tutuke kok malah mbok entekno kowe. Lah sing entekno sapa? Lah kowe ku ora yo karyane taku. Ngono. Lah kok ora? Ayo do balik ae yuk. Kok balik piye lah? Wis sendur ku nek dipangan yo labet. Kancane jare iki tiga serangke mangan enak yo dipangan bareng ora mangan yo ora mangan bareng ngono lho maksud e. Ngono. Heeh. Dadi nek yo piye-piye dienteni, sapa ngerti ndek engkok malah entuk nemen. Lho. Kok entuk nemen piye? Carane gampang. Apa? Engko nek sendurene. Iya. Iya ya. Apa cek? Alah, tak kira ndungu. Wong kok iso kok malah guyang-guyu. Lah lha apa kerine ra karuan? Maksude ngono nek sendorene. Hah. Engko dhek kon ngenteni ning kene. Lah terus engko awak dhewe lunga. Hah, engko mesti mambu. Mesti goleki mesti. Ngono emang goleki dhek. Heeh, dikandani kok ngenteni kene dindani cewek kowe ngono. Dek senenge pol nang karo wedokan. Sea. Kenapa? Iku ra nek rupane sendor iki HP. Heeh. Lah rupane sendore kaya ngono lho, Jajal. Wis ora apa-apa pokoke lho ya pusing ngono ae lho. Aku mau anggar dilae ngene iki iku terus metu kok, Don. Nek mulane. Sesuk lho tukang lampu lho. Ganti tukang lampu. Kenapa lho? Ayo do balik ae, Gondon. Wis ado melekan nang gone Kang Mul ngono wae. Ah ya Allah ya Allah. Aku malah dadi ngene kok. Ya, muluku jebombok iki lho. Jebombok iki kok malah kok. Wong iso. Aku pikir dagelan. Dagelan kenapa? Dagelan terongan iku bahasane ono. Wong jebombok jemborok muga. Wong jebombok. Lah maksud apa ngono sapa? Jebobok. Muluku dadi jebobok. Tebalik. Saya nguluki yang melok jebobok. Iki piye lek? Kok ada tingin. Iki apa lek kok nyenggol-nyenggol iku seneng am kok. Ya lagi tumon iki menawa ya lagi dagelan Wahyu Manggala kene. Umume dagelane sing ketoni rak Bambangan ganteng rak ngono lho. Iya ta? Ana dagelan metu kok ditoni pocongan iki lho jajan. Lah iku sing repot dak iku lho. Dobalek. Iki opo? Napa? Jebobok. Napa? Ambune iki sapa? Bajigur kuwi ya. Napa? Alah, aku wong tuwa mbok entut iki piye? Entut sapa? Lah iki ambune darene wong tuwa kae. Apa? Angger ana ambune wengur ngene iki. Matene wong kok. Tekon nek kok. Persiapan pil kabeh aku ya. Napa? Nek meteng. Mosok. Aku nek jebobok lho, Gol. Terus jem-jem-jem wong lho, Gol. Aku lawat. Gol. Kok ndasem kok malah dadi ngene, Gol? Bejo ana wit semene gedhe. Masyaallah. Gol. Mosok. Gol. Bejo. Kowe diundang kok teng meneng ae iki lho. Aku ning kene. Lho, sing tak demek iki sapa? Lho, la iki wit apa iki? Sing kandha wit sapa lho aku malah demek watu ta apa gol iki gol. Lah aku malah ngrangkul wit. Mosok to? Lho dikandhani ndi-ndi jake. Eh. Wuluku lan jebobok. Tuwa wae. Alah bekakas. Ngene ora dibuak. Bentar apa? Sing ra iso mikir iki kowe. Oh, alah. Rasakan dene. Warene karo Mamah
rondo malah dok. Iya bener. Jebombot ning kene iku lah apa? Rondo dak rondo wong iku rondane ya ning kono, gerdune ya ning pojokan kono. Walah. Kan mongko iku munggah sithik dak ya iku nggone le. Aku iki lho petugas si Kampling sing si Kampling apa? Petugas kok si Kampling iki apa? Omongmu mau baleni. Aku iki lho petugas si Kampling. Aku iki lho petugas si Kampling. Iya bedo karo aku bedo karo mogol. Lah iya, lah iya petugas si si Kampling. Omong ngamun, aku lho petugas si Kampling. Wis serah, takok sapa? Kok malah nesu, Gol? Lah iya. Apa? Aku lho petugas si Kampling. Aku iki lho petugas si Kampling. Nah, kita kan bertiga lah. Lah podo-podo ae ngono, podo-podo. Iya. Tugas si Kampling karepno ngono. Iki nek kowe mang disegrang kok, Bak. Nek aku kok ora disegrang le, Don. Lah aku nyegrang kowe gak potongan 10.000 piye? Mulane ayo do jagong. Nek jagong jang rembo uang iku yo. Jarak kowe do ning kene ae gak gelem melok keliling aku. Ana apa? Mang ana bakul siome ketumplek tak pangan kabeh siome le. Wong kok seneng am. Nek pacul diasem bosak nek apa kowe iku? Seneng nek kancam mlakune ngene. Lah nek mlakune ngene, lho mbok gejuk nganggo sikil kros. Iku mang kena sikilem. Critane piye kok iso kena sikilmu? Rebutah. Lho kok nesu lho? Wong iki aja gampang nesunan. Mang trae. Wah. Juwo atas tekan Amerika malah. Lungguh. Mane wong kok nesunan iku lho. Lungguh. Wong kok iso senengane kok. Ya mangga ora mubeng lek. Ono apa le? Wong kok epek dhewe iku lho gene. Eh, sendor. Ana apa? Ana apa le? Ketawa werah iku piye to? Wis ora nek krosi ameh didudukin sama piyayi engsun. Wis ngerti nek kursi arep tak lungguhi aku. Ndang kono lah. Menging sapa kursine mogol. Aku lungguh ning slalon iku ndara malah macoh. Maksudnya iki wong telu ketoke jagong ben ketok gambyak regeng ngono lho. Ana nek kursi gremet dhewe. Amah dilinggahi tak idoni kelep kok. Ora ngono wong loro iki iso kudu tukaran. Tukaran wong aku angger rukun rokok entek diuduti terus kok. Rokok lah gak mbedel kok lho, karek cok iki sing ngudut sapa? Lho ngene iku ning sak-sakane iku nyinggahne 8 tuman kok ora kowe ngene iku. Piye-piye iki adi ipe? Mentol kowe. Adi yo adi, mbak yune dipek rupane ra karu-karuan kok. Ngono kowe. Nek kowe ora nrimakno karo aku seorang adi ipe, aku seorang kapiten. Balekno mbak yu kowe, ndang jupuk ngono wis bobrok kabeh kok. Woklok lho wis trek tronton mlebu. Lha iki lho dak rembok apa? Mbak Yum aslinya aku deben kan gak ngeser Mbak Yum. Lah ngeser sapa? Mbok Em. Tracing Mbak Yum tong-tongen adus kok ya ora klambenan ora rokan adus kok ya blodor iku lho. Tumo wong adus kok kon klambenan utawa rokan umume wong adus ya blodor ngene iku. Sik sik. Lho kowe kok iso ngerti nek Mbak Yune gendon ki aduse blodor. Adek ora iku wong aku nyuluh bekecot. Ora lho yo tak critakno malah aku nyuluh bekecot. Mak bekecot tak cekelung gremet. Bareng gremet iku lho. Kok ana bekecot nang dhuwur iku padha aku ngono. Lho jebule malah bekecote Mbak Yum. Ngono iku ngono. Lha kene. Kowe kok enak Mas tembungmu. Mbak Yuku kok mbok bekecot no. Lah nyatane tak cemek. Iki bekecotku kok ngono. Ngingoni bekecote kok sitok ta ya ora. Anu, ngono iku sok eneh. Kenapa? Mbak Yum nek atus kok nganggo jas hujan apa jaketan ngono ndak? Iki lho krembuk apa? Lah kene undat-undat prekore, Gol. Ngono, ya aku ngerti. Gini. Aku ngerti, Mbak Yuku nek mbok undha mono. Ngerti kowe wis duwe pacar liya, ya. Pacar untum kocar kader. Wedhus ora ngambus kok pacar. Lah mau ada ana sing kandha jare ngenteni kowe. Mosok lho, Gol.
Nek ora percaya takok mogol. Yo gol yo. Melok-melok wae. Kuangan pisan. Aku nggadon tas entek separo urung tutup iki mang, Dik. Ndak sapa? Irek. Agak mangan enak-enak. Deglen undur. Nabrak buakul pisan aku. Iku lho ngijoli sesuk lho. 150 rene kacang hene karo apa? Sawo mbok apa mang tak gawe mronyot. Kene. Nggo ngono. Oh, kandhane ndablek. Ono apa kok iki ono apa? Persiapan eta. Persiapan gene. Nek mbok genjong. Wong kok iso senengane kok. Sing kandha sapa mang jerene ana wong goleki cah wedokmu. Lho mang lho gol. Ning kene mang ngenteni kowe ana cah wedok ngenteni kowe. Iku pancen ndi? Alah-alah cah kali lo rek. Mas ora eling lek kowe. Nek ora ngono kowe retimu kok kali lotok. Lah jane keluargaku ning kono kabeh. Suratemi, Surati, Sukinah, Suwate almarhum. Dulur mleh surat gadean bareng. Wong seneng aku. Jengen nek kali lo, mbok kali gue. Nyanyi kali lo. Ayu tenan ta ora? Walah wayu lho. Iku prawan lho anu ndur. Prawan iku kowe kok iso ngetarani nek prawan kandhane nek ora percaya tunggone ning kene terus mang janjine arene ngomongi apa ngenteni kowe kok tak paranane aku ah masuk gol cukul urung teko kene entek apa ngene kowe nek kan kuwatir nek bocah wedok diparani mogol kok malah diuntul-untul dhewe jane nek aku lah ya mau marani ngono ya terus jelas aku mau sebab apa jeneng nek bojo lagi garbini meteng bojone sapa meteng bojom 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 bojoku lagi meteng ku wong lanang kudu gelem tirakat bojom meteng tenan kowe percaya ngene ku lho ya ora percaya piye padahal bojone meteng ora karo ndekne lho kene nek ngomong sing hati-hati lho. Karepmu iku piye? Karepmu. Kowe iki nek ngomong aja nyor-nyor kowe. Lho, karepmu iku piye? Tulung pekno ambulan. Ana apa? Remuk iki engko. Lho wong dikandani ngeyel. Anane aku ngremuk kowe mergo kowe nek ngomong nyor-nyor nganggo sak karepmu dhewe. Bocah iki bento. Kowe kok ngandakno kok wani-wanine. Lho ketek ngamuk. Sing tak nyeki bojone sapa? Mogol berarti kowe nek ngamuk berarti seneng bojone mogol kowe. Lah, lho yo ngamuk tenan berarti seneng bojomu cah iku. Nek ngomong sing ati-ati lho. Lah sing kok sing dibojo gak ngamuk kowe gak dibojo ngamuk. Tapi kan aku minangka anake mogol. Anake tak ngamuk yo gol anake yo jaluk emik ah. Anak kok ngamuk? Aku eh anake ngok. Yo ayo. Iya. Eh mau ngomong piye? Ngomong piye? Lho aku. Aku yo omong wagi mukon baleni yo kapok gol. Kowe kok isa-isane? Kowe kok isa-isa? Ngecul tembung. Isa-isa wong piringe do reget kok ora isa-isa. Nyokmu nyok apa tek? Lho. Ki piye gol iki gol? Lah aku mbok celok munyok e. Kowe iki meneng kok nek ora iso ngatasi perkara. Ngono lho. Tak atasane dhewe. Menek kursi gol, gen atas. Wis seneng aku ya nek guyu-guyu. Aku pek lah ku. Waduh lho Gol. Apa? Tak potong 5000 kowe. Ora kualek. Iya ya. Sing bayari kowe ya. Mbokku ngamuk, anakku aja tutuki terus. Sabina. Kowe meneng hot sik. Nek omong aja waton omong, ning omong kudu nganggo waton. Sebabe apa aku kok ngono? Sebabe kowe mau mulehmu ngomong piye? Bojoku meteng ora karo kowe. Nek ora percaya niki lho. Iki watu pirang-pirang lho kowe lho. Pedang, Cung. Aku meneng gak sabar lho gol nek iki. Wong tuwa, jenenge wong tuwa nek iso iki diapik-apik ora kok malah kaya ngene. Lho caiki malah bintone iki. Kok bento piye to? Bento we. Kowe mirang-mirangno bapak termasuk. Lho, bapak sapa? Lho bapak mogol lah. Wong kene jarine kowe wong saleh. Kok iso ngaku bapake mogol iki berarti akon-akon bojo mboke. Tapi nek kowe lunga bahaya. Kene anak-anak timun. Maksud e? Diceplos nggo kelalap ngono lho. Kok iso ngamukan iki lho. Lho iki kok bojone mogol ta sok kok bojone mogol. Lho, tapi nek kowe ngandakno ning apa iki format umum,
orang anu di apa iki dideleng wong akeh kok ngandakno nek bojone mogol metenge kok ora karo mogol karo piye? Karo sapa? Lho ya Allah Gusti, boleh yang ngadoh lho kok iki tukune. Kok kaget terus. Yo tenan asline bojoku metenge karo aku. Ora iso. Karo mogol. Oh gak iso. Saiki piye ta iki? Bojo meteng dhewe. Eh. Mbak Indra kuwi bojone mogol. Lah ya, mulane iku metenge yo karo Mas Mogol. Ora iso meteng dhewe. Nek Endra metenge karo Mogol, Endra meteng, Mogol meteng. Anake loro. Nek Endra wedok. Heeh. Sok ben nek nglairno, gampang wong-wong wedok. Lah kowe meteng nglairno, metu kondi. Kok cangkem. Nek langsung prucut apik. Lah nek terus sikile nyantol gorokan, gak embleh-embleh ngene. Heeh, ora. Ya bener Endang. Bener ya. Aku untuk 100. Heeh. Kayak sekolah ae aku. Iya. Sing dikarepno ngono ora kok ngono kuwi, Mas. Wong bojoku ki meteng ki tegese ya ora kok karo aku. Lah iya gak karo kowe, mulane aja mamuk kowe. Iya ya. Iya bojomu ku meteng ora karo kowe. Yakin meteng dhewe. Meteng dhewe. Mbah tak kok ikono metenge karo sapa dhewean. Karepe kowe iku piye Landon iki, Don? Iku ya goblok ketua kula lho. Maksude iki bojone mogol senajan metengi gak karo mogol. Ning dhisike iki datine meteng mergo sing kirim material kuwi mogol. Ngono lho nyok munyok. Ha iya kuwi, bener iki. Sing kirim material kuwi mogol ngono. Aku. Senenge cah iki. Lho. Seneng, bojo meteng kok ora seneng toh? Bojo meteng sing kirim material mogol aku. Besok ben nek anak mlair gak metu bayi. Lha apa? Nek metu krikil, semen, pasir piye kowe? Genah nek metu watu sak trek ngono kena nggo mondasi. Aku kok malah dingenekno iki piye toh? Lah nek ora iku, jarine kowe kandha. Heeh. Indra meteng bojone mogol. Heeh. Metenge perkara sing kirim material mogol. Lah iya, material kok mbok kek ning wetenge bojoem. Omami lho plester. Lah cung cung. Ki piye leng genahno piye? Angel lho. Angel wis gak wis pokoke ngono iku lah. Wis pokoke bojoem blenduk ngono. Wong aku ora bakal nyedaki wong wedok. Aku mah tapi bojo meteng. Biasanya nek bojo meteng iku godane wong lanang. Lah iya. Iya ya. Cocok iki. Lah terus mangsute. Ya kono mokel ben mang arep ngandani. Apa tak kancani, Gol? Tak kancani aku ya. Iki menoko dadi paseksen, ngono lho. Ngono. Nek bener-bener kowe iki dinteni cawe dok ning kene, ngono. Ya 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 ya. Ya. Anu kowe kok kompak men karo IP-mu kok kepengin konselingku. Lah perkara mbakyuku mau dielek-elek bekecot sing gremet elek. Dar. Apa? Anane aku kon golek liya. Apa? Mbakyune meh dipek dhewe. Omongan lho. Seneng lah kowe. Umpama diparani wong edok seneng. Ya ndelok-ndelok seneng. Tapi bocah isinan. Isinan apa? Isinan tegese kan mbok awasi ngono bocah ndelok. Isinan banyu, isinan sego ngono apa piye? Isin pemalu-pemalu. Oh, pemalu. Pemalu petik tok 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 pemalu. Jadi tukang petik. Adio, aduh, aku tak apakno sambat. Sampuk nyungir kowe. Maksud iki wong iki isin. Wong jenenge bocah prawan. Nek ketemu wong kuwi isin. Isin. Lah saiki didelok. Napa? Katokan apa ora? Ya mbuh garo. Lah men kok gak mbok inceng. Lah nek katokan ya berarti gak duwe isin. Ngene ngene lho. Nggih, gandeng bocah isinan. Kowe kepengin kepethuk apa ora? Yo iya ta. Lah iya, enteni ning kene ning sarate. Sarate. Patem yo ditutup, Pak. Nek roh kowe bocah mlayu piye wong isin? Iya iya. Lah iya, gak go heman. Mane heman cah yo? Hmm. Cewek endi kali lo? Aduh le. Mang mlaku. Napa le? Kok iki napa? Kan blungkon. Iki lho geratku buat jinget kan. Ngono le, lap lara. Inilah pendekar si mata kepala. Ah, ngono.
Mripaten kok munyo. Wong mripat kuwi anggen mbok buntu yo ngaleh neh mengisor terus. Enteni ning coba terbater. Engko nek ndasmu kok penyet ngisor malah lonjong munggah malah kaya plastik. Wes linggah. Ini penyiksaan iki. Di cross ini. Ah, ngono, enteni ning kene. Ya ya. Pokoke aja lunga-lunga nek urung teko. Ngono. Heeh. Ya. Iya ya. Gol-gol iki aku bapakno. Iki gol. Ana tikus sampe kejebret ya iki gol. Iya wong tikus e omahku ya akeh ndek dijebreti lah. Wong ngono kuwi ya ora aja kandakno karo Mbak Yumu. Meneng ae. Ora ora kok. Le. Ngono apa? Aja kandha Mbak Yumu iku lho dhuwit ning sorokan jupuk. Gak. Ya, tenan lho ya. Iya iya iya. Cek pindang karo sambelku pangan kok. Kowe kok apian ya? Apian wong aku mbok kei ya. Enteni kene ya. Mati kowe. Wong iku bener omongane mbok ta. Angger ngipi dikleti kirek. Mesti amise ra umum. Wis tenan. Ambune parfum. Nggondo minyak melati. Lah parfume melati. Nek cewek biasane Rexona. Rex Paldi. Terus Remason. Oh, sudah di jampengku to, Dik. Dik. Wes. Aku ngene iki aku ala berak-sak. Ya wah, saumur-umur lagi iki wong wedok nek genah ngene. Dek, tak takoni ya, jawab sing jujur. Kowe jeh prawan apa wis dhe bojo apa randa? Nek prawan demek sirahku, nek randa demek dengkulku. Kowe prawan apa randa, Dek? Rawat tuwe sirah. Waduh aku mang lali ngombe jamu. Mang wis ngombe jamu kuku Bima tak campur obat mercon lho jane wis. Kowe cah kali lho, Dik. Nek iya demek sirahku, nek ogak demek dengkulku. Iya, bener apa kadek gendot-gendot iku IP-ku kurang ajar. Masa kangane dikon dhewe anu, Dek, kowe nek tak ingetno isin apa ora? Nek isin demek sirahku, nek ogak demek dengkulku. Isin. Ya ora apa-apa. Ning aku umpama ngambung kowe tok, Dek. Nek entuk demek sirahku, nek gak entuk demek dengkulku. Entuk. Alhamdulillah, alhamdulillah. Aja kuwatir. Kowe nek masalah apa ae musuh aku, aja kuwatir. Mripate merem tak ambung. Wedakem kastal piye, Dik? Iki sapa lah ngene. Alayaya. Iki tak matine ketibanan kelopo raine we. Dek. Ngalah ya. Aduh mati aku. Mayit goblok ora tau sekolah mayit iku. Tak bodoh ni bebas semapet wiga. Aku nak semapet kue lunga. Wes ya, ngalah katokku telas. Ngalah caca. Aku pe semapet iki. Ada. Alah ya. Walah, camang diapakno ya gel ya.
Bal. Madane wong. Wah diuntel-untel mrene jamang dasar. Sendor iku nek ora cah wedok wis ngono kae. Alah-alah. Bal. Ya akalan nek kowe dikandani kok. Ya Allah Gusti, ya Gusti. Loh. Tenan kandhani kok. Aku wis yakin saiki anggere wedokan iki mesti wis leh digowo ning ndi saiki mang. Sar pring-pringan piye? Wah, mateni wong. Lha iki mang metu pen pira lha iki mang leh. Sampai ngletak ngene. Gol! Mateni wong gol. Iki gol. Magal ya Allah Gusti. Kowe kok dadi ngene iki piye, Lan? Ya Allah. Lah apa nyanyi? Aku kok nyanyi kepile gol gol. Iki delok iki mang iki kemetan ping pira gol gol. Sampe tak mang diapakno mang. Ana apa? Iki lho kok malah keturun ning kene. Ya Allah. Iki lha apa, Ndur? Iki turu tak semaput. Semaput. Ana piye, Bol? Apa? Wong semaput kok krungu wong ngomong iki maksudnya piye? Iya, piye? Heeh. Ndur. Wis suwe apa lagi lem semaput? Lagi ana. Lah kok semaput ana apa? Ora wong wedok raine ngribak. Kowe iki semaput kok semaur? Lah mbok takoki. Goblok wong semaput mbok takoki yo, Gol. Iya ya. Dah tuku bakso kari wong loro e, Kak. Iya, aku jek. Ana apa ki, Bang? Piye, wayu ta? Wayu ta. Mesti kinclong. Jos, jos tenan nek. Jos. Lah iya. Kaya ratan urung di slender. Lho aku nek ngomong iku matah lho. Rai kekeringan ngono ledok-ledok ra karan parake. Wayu iku mang majite sapa wucul iku. Wis wong engko kandhane ya angel. Ayat ayat kursi. Wis ra kanggo ayat kursi-kursine ning kene ayate bodho nondi mang kok. Wis tak wacakno sak-isa-isaku ya hanjek malah ning kono tak apus ya aku semaput. Lho malah melok turu ning ngandengku gol. Iya piye? Aku kuwatir nek meteng mang piye ta iku. Wis. Iku iya. Ya kuwi jenenge memedi. Oh, memeti. Apa? Memeti. Angine ngene neh ya. Ora apa-apa ra. Ora metu wis ora metu. Enggak metu ya. Ai nek wis ora metu do rondo. Do rondo. Rondo. Rondo karo nyanyi ta? Nyanyi, nyanyi. Nyanyi apa? Lagu piye nyanyi lagu apa iso nyanyi kowe? Ada hantu. Loh. Ada hantu. Lagune kuburan. Jomten-jomten ni wong kowe. Ucake do wedi karo wedenan lah apa? Kowe gak wedi? Gak wedi. Kowe wedi piye? Aku wedi. Ya tak kancani nek wedi. Lho kok tak kancani arek gak wedi? Lah iya nek wong wedi jarine njaluk batur, tak baturi. Lah iya kowe ning kene nek kowe kan gak wedi. Aku wedi ya aku tetep loro wis karo mogol aku. Lho kowe kok nek wedi tek dhewean iku piye gak sah? Wis karo mogol aku. Aku lah tak melah ning ngono. Lah sine kowe wedi apa ora? Alah, alah. Aku kok silahno katok lho ya. Apalah apa? Iki teles. Nek apa rek teles? Mbok cah wedok. Aja dirasani neh cah. Wis ta jerembuk kuwi. Kon balik, kon balik. Jarine awan mau kowe aku kandha jarine nek jenenge wong Islam wedi kudune maca ayat kursi. Lah iya. Lah iya nek ayat kursi kan niku mang. Liyane ayat kursi yo ono. Ono. Penting iso ngaji ngono. Angger iso ngaji ya ora bakal didoi kaya ngono kuwi mau.